Manuk pusat aman. Nggih, pokoknya manuk pusat wis. Kreasi di sini nih. Mas Diono Mas Sinten. Mas Rizky kiris kok Rizka. Lah boy, Paijo. Wah. Ora tau nonton latihane jebulane istimewa tenan ya anak-anak ini. Terus gak usah kemudian nggih. Dalam rangka halal bihalal gak usah kemudian malam puncak
puncak adalah nanti jam 20 ke atas. Oke, monggo dipersiapkan diri masing-masing untuk bisa menyaksikan malam puncak haul halal bihalal Purwokerto Kulo. Lanjut. Takon lagune Bu, aku ora tau latihan. Ayo Mbak Ganis. Sekretaris TSM, mau joget? Monggo. Alon-alon. Boleh dikasih minum kesempatan 5 menit, 3 menit.
Rampung gue. Boten. Buya tenang, ayo nopo galenju gerak galenju terdengarane efek rasa molat, rasa melu latihan yo ngene iki. Nggih mboten. Iya. Sing penting iso guyu iki nggih, derek Mang Ayu Brot yo. Halal bihalal terus sak muga. Nelare budaya Jawi. Oi. Burung sakit muka. Burung rupa. Jenengan kes dibon ping pira ora apa nek burung sakit muka kes ping pira dibon nek kene lho. Maju ing ajure. Wira muda lan prawira. Nendang gende wis mayuga ngasta pedang nitih turangga ayo bidange
rumah tangga. Jenengan kowe kita ning ngendang nomor pun. Mbak Kades mah kita ning ngendang lho iki. Manut instruksi. Manut instruksi. Barang hati-hati lho, Li. Ada lumut. Ade lumut. Berapa lagu ini? Iya tuh. Oh banyak. Banyak kalau. Ade lumut. Boring. Bapak ini kok udah Pak. Wah. Hey!